genah saya. Weteng. Jane elek-elek yo. Wis ora masalah, iki kena dingge. Kena ing sejarah iso. Kenangan iki. Apa? Gak konten ya? Ingin ini kira tiga. Balik lagi pengen barang ya wes nemen aja. Tapi anu ne apa ki? Wes menunggu ya. Oh, kini pengen barang anu yang ganti tuh ya. Setelah ngepindo setelah ketemu ya. Gimana pak? Ini tiba nih orang nih tweeting lagi santuy bosku. Siapa mas jeneng mas sih? Tembaknya malah ngalih lho lah. Santai rokokan nih. Lagi santuy. Lagi santai bos. Hmm. Mari ndak sahur iki mau jadi wis. Iki bolos seperjuangan bos. Delok kondisinya truk. Iki kena nggih sejarah mas. Jadi awake dhewe mulai detik iki 2 tahun lalu, 2 tahun yang kedepan ini kaya apa mbaknya truk ini? Meruak rawe ini, yowalah karena ini ajur-ajuran digarap lah aku kan jelas digarap sopir ajurku. Ini podo rawak rawe ini, ajur-ajuran ini sekilan ini jeleput. Kan karo tandang ngono Mas. Iki kita balake 6 ngono Mas ya. Loh, iki nemen nomor ta Mas? Pusing, sing iki kok iki gak nyayak ta? Sing iki ora nemen. Hmm, sing temen sing nemen. Sing temen. Iki aku ngepal banmu ning ngisor Mas iki jelas. Lah aku ora cetok. Iki mok wali obane ya panggah ngisor. Iki mau tuh bananyar sak ulan mesti enten. Tapi iki wis anu to. Apa iki? Potel balak. Sing tengen iki. Sing pot sing potel sing tengen. Iku disulap to. Iya. Oh sing buri. Iya to. Iki lah wis potel Mas, solusine mugo diganti. Ban bok apa iki tukonan bekas gitu. Tapi lek potel ada to. Kurang podal iki kase. Kurang podal. Retak to. Datang ngene to. Kok bendat to. Oke tak klirit tet ngono. Bagi arek melane kuwi arek dhewe dilas sik mampu. Kontone ya lek podal wis mengo ngene. Podale pas anune to. Sing buri to. Sing buri. Ora megur ngerambut ngono to. Megur klirit sik ngono to. Ketok bendat. Lah iya. Dilas kan sik kuat. Iki mbubutne nyenterne kanan kiri kuwi lek angka sipeng ke lampre sipe. Malah kate ya akeh 600 dal. 600 dal. Nyambut kemacan meru dadi. Meru dadi tapi engko sampean kingpen ngarani tuku dhewe. Tapi lek 600 lek pemeni oleh sak juta ya mendingan tuku. Tapi mending redilan. Mending tuku anu dadi arek masang plek. Heeh. Iki pire tatanane teng ngene gitu nek kamu. Kok ndeg-ndege kok uwak entek tumpuk biji loro limo to Mas. Pire ta? Heeh. Iki anune sampean dhewe to? Ini tatananku dhewe. Lah iya. Ben rada empuk ngono. Kan ndeg-ndege uwak to Mas. Mane iki yo? Wes re. Mulai teko iki sampe kabeh. Heeh. Biar ini 14 totale. 14 bir. Tapi iki tuwe pis-pis jalan kok bir repi tepat. Tumpake ngene kan bentuk kuwi ngene. Ngelung ini, tapi enak empuk. Ini di tempat empuk ya? Ini lumayan rada empuk ini. Saurungnya mau wak dong. Ganti yang ini ya? Melek banget ya. 500 tukar tambah ini. Ngeri sih, cek temen-temen ini. Kita tau sidik-sidik. Rolasan ini? Rolasan, 500. Ini jeruk apa semar sih? Urung sih jeruk, lu rada ya. Kok kayak Joko malah? Iki mah darurat ngejas mau lho Mas, syukur matu are tuku banti totone. Perek kontak kabeh Mas, sambungan kabeh jen. Jeke ngrasani tenan. Padha. Sabar tok iki.
500 kilo. Tuku pir babak sitok lho, Mas. Papat seket sama saya 500. Demi-demi Mas, kuwi tak tukane anyar ya, tapi kok luwakan. 350. Ganteng.